Iya toh. Lah iya, mung komplit mangan ya kaya awake dhewe patung budha kaya berarti apa ya tahun baru lah mangan. Diskon lah. Lah mangan iki piro, Mbak? Kanae tak jake iki lho. Assalamualaikum. Cilik jelok dan ini. Tapi gede ini. Lah ya angin ini tapi gede angin pun lebih biasa anginnya aku ingin angin ini. Sing angin telu, ini aku. Bok ini. Banyaknya bok ini. Jalan-jalan kaki. Aku suka anu mbak saiki sekali. Biar aku. Dan kabel lo bebas, tapi di Hong Kong ini singkat. Hong Indonesia bebas. Nah ya. Iya. Bali ini? Iya nih Bali. G20. Tidak pakai masker. Orang yang masker bisa bebas. Kini ya. Melok keris lah sekil kemalian. Tapi akeh lembah itu. Ada sing kadang-kadang tak seneng jadi lah. Nek mbah sing tak sapa ora tau kok. Tak seneng krungu. Mau sebe pembantene mlaku. Masalah kata itu. Iya pindah. Iya. Ya kayak kapal cilik-cilik. Oh,
Ibu nggak mindah ikan. Kali. Kalau uangnya itu nggak cari. Lu yang ngobrol. Hahaha. Ini kita bermasalah. Aku seneng lek nang jongcai, aku seneng gitane, bau wedhi kan. Marem. Ya jongcai bedo tukang, bedo niku anu lho gitan lho ya. Enak anjene, Mbak. Si sese sing li. Awak dhewe sadurunge ana iku apa? Gembok iku lho. Oh, sadurunge kono. Rasanya yang bedong gawang kan lo, bedong nyunduk ya lo lah. Oh, gede enak. Yang karo golek konco, kepak. Iya, golek konco. Yang bisa jadi sak meju. Karena enak-enak lo, tanganannya. Aku seneng ikan nih, ikan goreng. Wih, enak. Ikan goreng tepung lo, no. Bu ikan bongka, bu ikan apa, pokoknya enak. Oh iya, enak. Iya. Dure ditaburi. Bawang goreng kaya nene kayak biru. Oh enak. Satu sekali. Satu lah tak mau nah, ya. Ya anak sakit lo mergo numpak kapal berangkat tak lo wi. Ya mangan nih. Biar sakit nih. Mangan nih. Sak mangan nih ya sakit. Ya iya toh. Lah ya, wong komplit mangan ya kaya awake dhewe ning patung budha kaya ngono. Mangan berarti seket sak mangane. Lah mangane iku piro, Mbak? Iki kan karena tahun baru. Maksudnya ya anu di apa? Di apa ya, tahun baru lah, diskon lah. Ngono. Kanae tak jake iki lho. Kancaku iki lho menune. Sangang macem, eneng sope, aku kan serono pisan ya nih, eneng sope, eneng udang, iki anu sanghu, goreng ikan ke, goreng apa telur ke, iya. Di sayur, eneng ikan setim, eneng ikan goreng, kilo sih tak mau ikan goreng, terus iki, apa sih putih-putih, anu ke, kok bukur putih-putih ke lo, kayak anak bukur putih-putih ke lo, apa ke? Apa itu? Sangan masih. Biasanya kan satu. Oh, mendelep nih. Sengaja nih. Oh, iya tau. Oh, anu. Jangan. Jangan. Ini loh. Enggak lupa. Eh, itu. Ini loh. Iki kilo sing ikan goreng. Lah iki sop. Iki sanghu ho. Iya. Sanghu cae ke lho sing didadar telur, setim ikan, sayur, terus iki udang. Iki apa koyo bukur sing cilik-cilik kae. Sing ana bendi-bendi ke lho. Nang ngarani pakak popong ngono. Pakak. Apa sing koyo bukur. Terus iki sing putih do ombo ngene kae lho putih oh, iya, kerang laut kaya kerang iya. Apa ombo kae lho kaya anune kae. Terus sing iki apa ya? Lali aku iki apa? Iku anu kok cumi-cumi goreng to, Mbak? Oh iya kaya oh apa iki sing cumi-cumi goreng? Iya enak cumi-cumi goreng. Enak cumi-cumi goreng, enak ikan goreng, ngono lho. Iki urang. Enggak, urange dimasak. Urange iki lho urange dimasak. Ya wingi cumi-cumi goreng. Sitok apa iki pokoke pokoke sitok iki cumi-cumi goreng, ikan goreng, terus ikan setim iki sing kae kok bukur cilik-cilik kae, kok bukur. Terus nek iki sing ombo putih kae. Iya, udang sangang macem lho. 50. Nggak tak kirimine sampean. Dudune kancane sampean.
50 kok. Tapi sak jalan ku nek digendah ni wong 50 sak mangane. Gone mbok sak warke kurang njaluk meneh entuk tambahi meneh. Anu ne apa jenenge? Mulie. Mulie sore nek mulihe sakarep apa? Terlalu pas jam pira sak wong mulih manu dhewe numpak dhewe sak karepe tapi kepengin ning arek ning Gua Batu iki ning Gua Batu numpak kapal cilik opo pas kirang bulan. Bareng kabeh. Gua Batu. Iku lais. Kusari jam pira? Ikan apa orang arti caranya ngareng iwak sing akeh ndoke cicili ya lu sing mbak di SS-an ya lo pirut ya apa? Diwai tepung, aku tak wai tepung sama jika apa aku? Ya, iya toh ya iya ngomplet mangan ya kayak awak ide nih patung bedo mangan ibaratnya ceket sak mangan nih. Lah mangane iku piro, Mbak? Iki kan karena tahun baru. Masalahnya anu di apa? Di, apa ya, tahun baru lah, diskon lah. Karena ini tak jake iki lho. Kancaku iki lho menune sangang macem, eneng sope. Aku kan serono pisan ya, Nel. Eneng sope, eneng udang. Iki anu sanghu goreng ikan kek, goreng apa telur kek. Iya. Di sayur, enak ikan steam, enak ikan goreng iki lho sing tak mau ikan goreng. Terus iki apa iki? Apa sing putih-putih anu kek, kok bukur putih-putih kek lho. Pak anak bukure putih-putih kek lho. Apa kek? Ha, apa iki? Sangan mas. Ayah, cocok keno. Biasanya kan satu. Oh, mendelep nih sing ini. Oh iya toh. Oh, anu jangan. Jangan. Iki lho. Enggak lucu. Hei. Iki lho. Iki kilo sing ikan, ikan goreng. Lah iki sop. Iki sanghu hu. Iya. Sanghu cae ke lho sing didodol telur, steam ikan, sayur, terus iki udang. Iki apa kayak bukur sing cilik-cilik kae. Sing ana blendi-blendi e ke lho. Nah, ngarani pakak apa opo ngono. Pakak apa? Apa sing kayak bukur. Terus iki sing putih do ombong ini kalau putih oh, iya, kerang laut kayak kerang apa ombong kalau kayak anu nih kayak terus sing iki apa ya lali aku iki apa iku anu kok cumi-cumi goreng lho Mbak. Oh iya kayak oh apa iki sing cumi-cumi goreng iya enak cumi-cumi goreng enak cumi-cumi goreng enak ikan goreng ngono lho iki urang iki urang enggak urangnya dimasak urang iki lho urangnya dimasak. Ya wingi cumi-cumi goreng. Iki sitok apa iki pokoke pokoke sitok iki cumi-cumi goreng, ikan goreng, terus ikan steam iki sing sing kae kok bukur cilik-cilik kae, kok bukur. Terus nek iki sing ombo putih kae. Iya, udang sangat macem lho. 50 nya tak kirimine sampean. Dudune kancane sampean. Tapi tak jalan ku nek digendah ni wong 50 sak mangane. Gone mbok sak warke kurang njaluk meneh entuk tambahi meneh. Anu ne apa jenenge? Mulie. Mulie sore nek mulih
sakarep apa? Terlalu pejambira sak wong mulih manu dhewe numpak dhewe sak karepe tapi nek pengen ning arep ning Gua Batu iki ning Gua Batu numpak kapal cilik opo ngkos kira bulan. Bareng kabeh. Gua Batu. Engko les. Jare jambire. Ngumpulin. Oh iya ya. Ngumpul jam-jamnya ke jambire. Ngumpul. Ini loh neng sungguhan ini loh neng anu kalau sentral itu loh nempak kapal feri itu loh ujung caw iya karena aku ikannya giring ini enak tuh ikan apa orang ngerti caranya ngareng iwak sing oke, ndoke cicili ya lu sing mbak di SS-annya lho pirut. Ya apa? Diwai tepung aku tak wai tepung. Saman jipe apa aku? Ya diwai uyah. Jipe uyah ngono ae. Tak nyoba aku kok gak pernah. Wai tepung nek gak diwai tepung anu telur cetek. Anu metu. Tepung garing kena, tepung telus kena. Saya kini dek ini ngakang sambo, dia nak arang-arang saya ke apa? Ya pas virus. Saya tu kan duduk. Aku kisah di boyo, neng. Bisik rongengkelan. Wah, aku nak kelingan sisik. Lah ya. Allah, ya iso-isone ngono ya. Iya, wis iki nek iki kene ya, munggah. Iya, munggah. Lho. Saiki wis kok diwedi piye san. Wis kok ora diwedi ya, wong duwe. Iya. Windi sing kae munggah sampe iya, golek toro sampe pucet terus sirahku mumet. Sampe kae rawu kae. Iya ya. Sampe diwedi to dhisik iki. Heran. Saya itu kok gak pus. Iya iku wangku. Di laut guys. Yes. Iya. Iya. Mangani kan apa mak lurus ya? Lah mark master dia anu. Wong ngunduk ke sorangan. Enak. Lawang aku pasangin gede. Wow, mbaknya kan gede lho. Setel kene. Uyo. Sampai rene. Aku barang-barang aku. Ya, itu anak lelaki okay. Yang anak tendanya aku takkan ya paling bikin itu mbak era pasti kerja cuma nemunggah banyak ini ini kok cepet ni lah motor ni. Iya. Kok gimana ni? Ya, sendirian ni. Anu pernah mbak. Orang budak ni nani. Hah? Kan kira mana yang motor?
munggah lah banyu ini. Munggah banyu ini. Iki paling sing angin nih. Aku kok emang rendem banyu anu iki kok sikilku kram deh. Kok asin wi banyu yang ya. Anjane apik bawah banyu ngene anya sini. Aku pas ning anu ku lho melek di gorden gunung. Iku sikilku beh kram lho. Paling itu banyu yang ya. Iya. Iya, itu terapi ya sebenarnya. Iya, terapi. Bisa ngobrol terang. Iya, bisa ngobrol terang. Aku menginginkan selasar ini. Cukup banyu ngenean, tak gratis. Oh, enak lah pinang awak. Banyu enak. Banyu yang mah berterapi. Yang juga sak botol, lihat sak botol. Bumbuan ya? Tinggu rendam sikit. Enggak, tak biadus. Biadus? Oh, enak nang awak. Masuk. Tak campur banyu sering. Kapan botol? Tapi uamis kah? Kak. Nah, itu aku tinggal cedok. Nek pas ini ki awak sama ni rasa mebu. Ano pernah Joko gawa hap kan aku sih bundar sama Joko bareng kena asalnya sama ada botol. Nek si botolnya si Ano ombak iki lho. Merem lebih wah. Ya nunggu gajung aku nunggu gajung. Tapi bening gak? Iki kurang bening ya, jika tak budak iki mbak. Kebetulan mungkin karena cek bisik itu biasa. Iya. Iya biasa hujan yang ini. Mana sih gak oleh mbah. Iki sing kita ini gak salah. Iki sama ini. Yang mau sih ngobrol mau. Namanya ini namanya cipisui karena awak mula ambang itu cara orang. Iya kita dong.